Ada bintang tamu kita ini. Yang Pak mana? Assalamualaikum Bapak Ke, Pak Raswan monggo. Rombongan-rombongan Pak Komar. Selamat malam. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe ayo bapake tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok mateni mangkel aku mandek mriki bos yen kepethuk sirungku masih tak jiwel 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 lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora kena kadung dandan kowe ora teko Pak Raswan serombongan monggo ayo janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja Yopriani ati kosong jono kowe kencan karo rondo anak loro iya singgah sana monggo Bos Raswan monggo Ayo Kang Somo. kita dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge Ora kene aku nunggu kowe. Bengawan Solo SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk betuk titimu Sago, yo, yo. jiwel jiwel Pak Raswan monggo lali janjine kandhane alesane mangkel lagi semua sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sur dulu bapake sur dulu sur tesur kayak gue Surti. Pak Surti ya selamat malam buat keluarga besar Pak Kumas Masya Allah kita bertemu kembali nggih Pak nggih sehat selalu banyak rezekinya pokoknya Mudah-mudahan. kabehan dadi kaji kabeh pokoknya Mudah-mudahan titite sing dipotong dadi anak soleh. apa nih Pak?
Titik teh sing ditugel dadi anak soleh. Medeni temen ditugel, Pak. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja Kupriyani. Tinggal katresnan Mas. Kowe kencan karo Ayo ninggal katresnan. cinta tunggu. Ayo, semuanya goyang monggo, Bos. Ayo Pak Ustadz. Bapak Raswan, Bapak Enyong. Ayo Pak, ayo monggo. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu. Astagfirullah paket mau maringe dipae, Pak. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambal karo sapa Pak Raswan serombongan tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duhing wuni jaranan jaranan jarane jarana keke jaranan jaranan jarane jarana keke taun nono wisanono taateni ing pucuking tresna balung napa bebasane bos rasan mekaton katon sliramu bae goyang bos ojo lali mawalingku oga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya saknuwun tak anteni nganti saelingku. Oke, habis ini samping gunung. Iya, pokoknya sampai subuh. Bareng Pak Haji Raswan serombongan, Bos Paksa, Pak Ketum. Iya, iya. Iya, iya. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Golane ndi, Pak? Apa sliramu ora krasa? Aku kudu sambal karo sapa? Tak suwun rino lan wengi. Iya. Muga-muga Gusti ngijabahi esuk kapan anggonmu bali Bisa kumpul. kumpul kaya doe Jaranan, jaranan, jarane, jarana keke. Jaranan, jaranan, jarane, jarana keke. Taun nono, winda nono. ketanteni ning pucuking tresna balung nangka bebasane
gunung lanjut. awalingku Oga mono kangas janji-janjimu Aku kan setia sak doho tak anteni 14 kecape gunung mamping gunung. Keluarga besar Paku Mas Bawor Mas. Spesial pokoknya bersama Singgah Salah Musik. Zaman berjuang berkelingan anak-anak yen tak openi Saiki ana ngendi Is menang keturutan sing digadang yen apa ning saiki apa lali ning kono dongi saka jagung yen mudhun masili iki capek gunung tutup payung sur disit kie bapake ya Allah pokoknya sur pokoknya yang mau lihat ini nanti udah pada masuk YouTube-nya Ladomax Media Pro pokoknya ditonton maning nang YouTube kayak melebung TV pokoknya dada mama kayaknya melebung TV kayak gue mama mami itu lagi nyanyi kakak sing murup kayak oh iya ya ya papi lagi Papi lagi. ayu oh radio TV di YouTube-nya Ladomax Media Pro syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo pilih ora ilang bone podo lara loko tarik lagi Pak Haji Raswan Jogja Solo hae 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 Singgah sana bisa terawal zaman berjuang berkelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang nate janji
tebing gunung. Tebing gunung gendong banyu. Sur. Sur disit Pak. Halo ya Allah Pak. Pak kerasuan Nganti pokoknya ya apal. Allah, Pak. Sarsur. Ser. Sor. Maning Pak kurung entong lagune Pak. Kula. Woi, duitnya bes. Banyumas. Nggih Purwojati. Wong Jibarang lho Pak lho ya. Oh, Aji Barang. Iya. Aji Barangnya ngendi sih, Mbak? Iya markasana mlebu mari ngalor terus ngana lurus ngebelok kiri. Nggih, malah takon Google Map. Wong desa tapi ketemu nang kene mbok Pak ya. Terus Ternyata wong desa. ki wong Karang Bawang nggih. Oh, wong Karang Bawang. Ya senajan aku bocah gunung. Ayi. Wangon Pak. Miki tekan ngendi ki? Oh syukur. Syukur bisa nyawang. Hey. Gunung desa Kati Raja. Wene ora ilang. Lone padha lara lapa. Matur nuwun. Pas banget ya koine entong ya mandek ya, Sampun Pak, ya. niki Pak. Mboten malih niki.